Nah, kita ke cari. Pak, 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 pak. Wah, pembunuhan ini, Pak. Waduh. Hah? Delo. Wis masuk ke sini. Oh, wah, iki. Iki, Pak. Iki lho, Pak, pembunuhan iki, Pak. Loh, drone, Pak, iki, Pak. Astagfirullahaladzim. Iki. Wah, iki, Pak. Ya Allah. Wah, viral pas iki, viral iki, Pak. Ya Allah. Tak kirim maning. Tak kirim maning, Pak. Iki, Pak. Ojo cair, ojo. Lho, wis tak kirim maning, tak kirim, tak kirim, tak kirim, tak kirim. Ojo, ojo, ojo. Eh. Iki video teko ndi sampean? Iki oleh kiriman sak tasan iki teko kancaku sing ngerekam nang kono iki, Pak. Loh, kan kan tak kirim ae Pak ben viral iki. Se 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 se. Ojo cair. Aduh. Iku gede akeh, masyaallah. Lha ya ojo ojo. Iku ya opo sih ojo ya opo sampean iku iki dikirim ben wong-wong ngero lho ana pembunuhan lho iki. Iya ngerti. Tapi ku masyaallah ketok. Aduh ya Allah. Terus Pak, yo aja dikirim. Yo iki yo apa aja dikirim jenenge HP-HP ku kok dikirim yo apa? Sing kredit aku. Ya tak kirim lah Pak iki. Wong sing pertama kok iki aku bakal sing anu iki. Iya ngerti aku, ngerti aku. Masa sampean kan arep ngabar ning ngene wong. Iki wis terkirim Pak, terkirim iki Pak. Iya. Terkirim iki wis. Aduh, aduh Pak Cahri, iku lu gila. Aduh, aduh Pak Cahri. Ojo Cahri. Aduh. Ojo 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 ngene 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 ya ngene ya sama wong iki cerene sih ya wis ngene wis iki adegan-adegan iki ya iki lho aduh vulgar gak ono sensore ngono ya lha ya tapi kan iki pembunuhan Pak wis ngene wis tersebar luas kan malah berita diombe sik iki berita kan iki Pak ayo berita yo berita tapi ora ngono Jairi aduh ojo ojo Jairi iya opo sih kan berita, pantas kan disebarluaskan biar masyarakat tahu, Pak. Iya kan bener kan? Masyarakat biar tahu. Ya iya. Apa sih sama lu malah kaone dikirim. Eh, wis ngene-ngene wis. Mel aku sik dilu. Yo, mel-mel yo. Ning jopo dilu, dilu. Ayo, ayo. Ning jopo dilu. Ayo, opo. Awas. Ah, sini sini sini. Ayo. Awas ya. Tak putus sama Cak Heri. Awas. Gaya ya, gaya ya. Awas gaya satu. Ya. Kakinya diangkat. Satu, dua, tiga. Iya, sip. Nanti Cak Heri akan main badut di sini. Mau kan? Ya. Iya. Salam dari Bijan. Tos dulu, tos, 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 dulu, tos, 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 wes. Ayo. Lah, iki Cak Heri. Iya, iya, iya. Aku juga kan foto nang ngarep lu piye jare. Fotone sama nak tak gawe update status. Loh, iku sip iku. Iya, tak kirim ngene wong-wong. Cek nang aku wis kirim. Oh iya tak kirim. Viral lho, Pak. Iya kan, iki lho. Iki fotone sampean. Ya, lho. Apik kok, Pak. Ya, tapi katroke sampean. Dah. Eh, Pak, sik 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 sik. Loh, kok iso ngono? Aduh. Wah, bedah atau apa? Bedah kan Pak Sampai. Ojo dikirim Pak, ojo dikirim. Lho, ojo izin Pak. Lucu ini. Izin Pak, waduh iku Pak. Lucu, menurut katoknya bedah. Iya tapi iya Pak, ojo. Ketok, dalemannya sampai yang. Ya ojo Pak, ojo dikirim Pak, wah iki. Lho, iya ngono coba. Ojo, ojo dikirim Pak, kok malah aku sendiri arani duduk no kemaluan dengan arah-arah iku lho. Izin malah Pak, wah ojo, ojo, ojo. Kok malah, duh dikira aku. Orang apa-apa. Ojo Pak, waduh Pak. Paling kok zaman diarani pedofil. Lah iya mah hari ku ojo sampai Pak. Ojo, wis ojo, ojo, ojo dikirim. Iya kan? Oh, oh. Iya, zaman mau dikelangan pegawai toh. Lah iya iya Pak, oh iya apa izin Pak. Duh, ya apa itu. Sama ini ku, iya iya loh. Katanya gak izin ya apa. Ngerti Pak, kadang ku mekrok bisa. Sampai hari ku. Aku ini penggaweanku badut Pak. Lek pas ketok kaya ngunuan. Lah dikira nyebar-nyebar no. Barang gak kena ku Pak. Gak kira oleh pegawaian sama Pak. Iya dokku malah berkurang malang ku iku. Ini masih menyangkut tentang rasa malu. Sama wis. Wis bagaimana ya rasanya gak enak apa piye. Ya iya lah ya apa sama ini ku. Iya. Padahal yang sampean kirim mau iku loh. Itu menyangkut rasa kemanusiaan. Loh kok iso sih, Pak? Rasa berduka. Coba mau dipateni koyo ngono ki, Mang. Sedih ndak keluargane? Ya iya, Pak. Sedih kan? Heeh, bener, Pak. Makane. Terus kok ler ning dinding ndi? Mohon maaf, ketok kabeh sembarangane jeroane kabeh. Iya, maksudnya ketok kabeh. Maksudku kan memberitakan, menginformasikan, Pak. Coba lek kuwi keluargamu dhewe piye? Jauh balik Pak. Nah iya kan? Iku kan. Lu ngono kok awakmu kok ser-ser ning dineng ndi? Iya ya Pak. Perasaanmu ada di mana? Iya Pak ya. Lu kok kalah karo Facebook? Karo kok iso? Lu kok kalah karo YouTube? Kok iso? Iku lu mesin.
Saman kirim nenggone Facebook langsung diblokir. Konten sensitif. Betul. Iya yo. Iku. Masa menungso kalah karo mesin? Iya salah. Ngono lho kudu rasa empatinya tuh harus empati nggih, Pak. Betul. Ndak boleh ngono. Tapi kan maksudnya kan menginformasikan, Pak. Iya, ngerti. Ben kabeh ben waspada kan ngono toh. Kebanyakan orang-orang kan gitu, Pak. Tapi di sisi lain coba kabeh wong mosok kabeh mentolo delok wong gedien. Apa ngerti sampean kanca-kancane sampean kabeh mentolo delok gedien? Ya enggak lah, Pak. Ono sing wedi delok gedien. Trauma. Oh, astagfirullah delok ngono ki piye jane? Ya, tapi kir lek pas didelok anake apa, Pak? Nah. Iku meneh, HP-ne ditinggal delok anake. Piye jale? Anaknya terus ya aku mikir aku, Pak. Piye jale? Sampai runo aku mikir aku, Pak. Pak terganggu psikologisnya. Oh lho. Iya ya, Pak ya. Sesuk, Pak. Lho, awe wong-wong sik tak anu takon batalno kabeh iki. Makane kuwi, ya. Wis ya. Ojo gampang-gampang. Ayo disaring. Ojo gampang-gampang berpikir dulu. Iki pantes apa enggak? Etika bermedia sosial. Etika bermedia sosial. Kudu bijak menggunakan media sosial berarti, Pak ya. Engko lek sampean iku sering ngupload ngono akhirnya mati empatine. Rasa empatinya ono kecelakaan. Saman orang ndang nulungi malah video. Oh, akhirnya wong ngono Pak saiki, Pak. Pokoke wis luar kejadian wene kabeh, Pak. Nah, yo kan. Wong wis ngene-ngene wong. Ngene-ngene pokoke enake sedingan, Pak. Ono umpon pembunuhan randang lapor yang dia itu syuting. Enak nyuting. Karpe sampean kan seneng sama dilem. Loh, iki sing pertama. Wah, iki sing pertama. Lho, ono anune viral lah ini kan. Viral, seneng sampean. Dilebokno YouTube viral. Iya, sama sing seneng. Keluargane seneng. Iya bener, Pak. Waduh. Ojo sakno dari. Kandane kanca-kancane. Takon batalno kabeh, Pak. Iya. Wis, wis ojo ser-ser ngono meneh. Lek kare ngabarno ae. Iya. Itu diblok, diblur apa piye ngono. Oke, siap. Iki emang ono anune, Pak. Ono pasale iki, Pak. Loh, iku kan membuat perasaan orang lain ndak menyenangkan kan. Oh, ada kaitannya mbek itu, Pak yo. Loh iya. Mati. Untung lek ae iki iso-iso wawaan iki sing iso pertama kali lho. Oh, dampaknya luar biasa. Wis ya, wis ndang dikandani, Pak. Ya wis. Ono wis iki tak share semuanya. Oke. Wis. Nah, iki. Oke. Wis, mari, Pak. Alhamdulillah, Rek. Kok sampe ngene aku iki. Yo lek mbawa dhewe itu di sini. Nah, iki. Sing pinter mangane. Manis kok segawe. Iya. Iya. Iyalah.